Oke sedulur, game boxing arepana arep plesiran aring Pantai Surumanis, Desa Pasir, Kecamatan Ayah, Kabupaten Kebumen. Ya dipastikna bae motore ki sing sehat sedulur. Kampas rime sing makam. Soale ki dalane ekstrim banget lah, ngerti dewek lah dalan lingkar selatan Ayah ki kaya ngapa. Wis pokoke nanjak mudun tikungan tajam. Aduh, apa maning ki arep Pantai Surumanis ki ya. Ki tanjakane karo turunane ki medenine pol. Kene ora ngandel ki pandeng dewek ya. Ya aku nang kene be ancang-ancang. Ya asline nang kamera sih ora pati dhuwur ya, Lur. Tapi asline ki dhuwur nek boncengan nganggo motor. Alah, motor sing zaman biyen ya kayane ngempos-ngempos bae. Ya pokoknya nang kene ki hati-hati, ki dalane ki ekstrim banget, ki mudun semudun-mudune engko nek arep munggah ya semunggah-munggah ya. Apa meneh boncengan, aduh. Ki aring kene ki rem ki pokoknya jadi jol. Nek ora yang bladas mblasak wae langsung meluncur. Pokoknya ki nang kene sing hati-hati bae ki nek gawa beban kira-kira ora sanggup ya mending mlaku bae Lur nang kene Lur. Walaupun dalane ekstrim tapi nek wis tekan kene ya mestine ora bakal kecewa lah Lur. Kit kene be pemandangane wis keton, main banget. Ya wis pokoknya dari pesen seafood apa mendoan apa es teh hangat lah. Wis dari menikmati pemandangan ya wis nikmati pol ke. Ya Lur, tak spill pemandangannya sidik bae Lur, main pada penasaran mengenai Lur. Wah, mantap guys. Mantap. Ntar foto yang situ udah. Hah? Yang tadi yang di atas yang itu. Oh iya.